Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Nijen Novelian Ananta, kula saking kelas 11 tunggal nomor absen 16. Sak menika kula badhe maos geguritan basa Jawa kang duweni judul Merdeka Sinau Basa Jawa. Merdeka Sinau Basa Jawa. Dening Nijen Novelian Ananta. Merdeka sinau basa Jawa. Mula ayo sinau aja gresula. Goleki teges saka tembung tembung kang adi luhung. Merdeka nggunakake basa Jawa. Yen guneman ora waton mangap. Nglarasake pikir saka manah supaya manah tetep bungah. Nglestareake budaya saka leluhur. Merdeka nganggo basa Jawa. Ayo nulis buku-buku kanthi cetha. Gunakake rasa pangrasa, lurusake karsa saka jiwa. Merdeka nyumbang marang basa Jawa. Mula maca saka sastra-sastra kuno. Nguri-nguri tradisi saka wong tua. Ngrawat-ngrawat warisan saka bangsa.